Wilujeng dalu Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk Mas Da Akbar. Panggih melih Mas Dangu mboten panggih sampean wah saniki panggih melih remen sanget kula. Nggih, remen nggih Mas. Nggih. Napa melih suasana malam hari ini istimewa, Pak? Istimewa. Luar biasa. Kula nembe sepisan teng mriki niku wah sambutannya niku luar biasa estu, Pak. Luar biasa nggih. Nggih. Wah. Kados pundi Mas contonipun Mas? Piyayi mriki gapyak semana, Pak. Wong-wong Mbambe mriki nggih. Nggih. Oh. Kula dikitek langsung. Halo. Parkir. Halo. Loh, iki urusanmu apa kok takok halo ki lho. Nembe mriki mawon parkiran langsung dugi mriki. Nggih. Alhamdulillah kula dilebetke teng sekolahan PAUD. Apane murid PAUD sakmene gedene iki apa ana lho. Gumun lho piye? Kursine cilik. Lek kowe mbok lunggoi pas lha aku. Pak Lurah kebaca to. Bacut piye ku menyalane Pak Lurah. Iki lak kelase. Ya. Awakmu go nang kamar mandine to. Wah, apik to? Piye apik piye ya jane apik. Lah terus Tawange ra ono kuncine kok. Dadi aku bingung tapi wong aku wong lanang duwe akal. Akalmu piye? Masuk, lawange tak slendeni awak, pipis. Lah terus lek wijik piye lek cawi? Bareng pipis entek. Bingung aku. Bingunge piye? Siduke kadon dadi sikilku. Iya. Ayo ngono kuwi awake dhewe iki bersyukur. Sowan mriki alhamdulillah ditimbali niki matur nuwun dalu ki lek mboten ditimbali warga mriki. Kowe ning omah merongos enek tanggapan. Kuwi lak awakmu. Lah kowe apa enek tanggapan? Oh kene serabutan. Serabutan kok sombong ya Mas ya. Wah, ala ngaturke sembah nuwun pokoke kula nggih remen nggih bersyukur. Nggih. Mlebet teng mriku mlebet tenggene PAUD napa niku wau? Mustika Sari napa-napa wau? Dikasari kok jamu wae. Pau tok Mustika Sari. Alhamdulillah seneng kula ngilingi jaman biyen cilik kula nggih ngoten niku mlebu PAUD. Mlebu PAUD? Nggih. Mlebu PAUD kula pun gedhe guru kula geblak. Lah iki mosok sakmene gedhe PAUD terus omben nek kelas 6 kaya apa? Mriku bloke sambutane Pak pasugatane Banyu Mili. Nek manggak-manggane seniman nggih Mas. Estu piyayi budaya remen kalih budaya nggih ngeten iki. Nggih leres. Kacang mlebet, keripik mlebet. Sing kula gumuni gedhange, Pak. Gedhange napa Mas Dodo? Gedhang Mbambe sak lengen-lengen ngeten lho, Pak. Gedang sak lengen-lengene sing mangan sapa? Sing mangan ya aku iki buta kok omonganmu kok niku napa to ngremenake, Pak? Nggih nyenengne. Nyenengke kalih piyayi mriki nyedulur ngoten niku. Nggih. Sapa nemelih jenengan pun disuguhi kopi dereng. Oh, kopi. Piye enak ta? Enak iki? Oh, kopi kula Enak to yo An? sangit to, Pak. Kleru paling bubuke. Neng kula syukuri, Pak. Syukuri no harus Wong disyukuri. kabeh niku sedaya rezeki, Pak. Mboten sad ditampik disyukuri mawon alhamdulillah. Nggih. Jenengan pripun pawartosipun, Pak? Alhamdulillah donga sampean Mas, sehat walafiat. Diundang warga masyarakat Bambe nek dienggo sangu poso. Amin alhamdulillah. Iki kan badhe mapak poso to nggih, Pak. Alhamdulillah awake dhewe saged ditimbali mriki. Asline, Pak, niki kula mireng info. Infonya apa itu? Info asli piyayi Mbambe samanten kathah niku pengen ningali setunggal sinten jenengan tok asine lho dalang nggih napa mboten Bu seneng anda jenengan sing pertama sing kedua kula lho tenan warga mriki tujuane Mbambe mengadakan wayangan siji pengen nonton Mas Akbar loro Mas Dodo dagelane lah kula warga mboten mantuk dintosi nggih ngantos sarampunge mangke acarane nggih tresno kok tresno ngeten iki apa to Lek lah aku gak kowe nek dodol sosis kono lho Lek sosis gundulmu lah kowe tak sawang-sawang maca kok kaya bakul sosis wis wedakku keputihan kowe nganggo wedak apa dina iki kok keputihan biasanya kan ora tulip aku cepet-cepetan lah mau nganggo apa tepung kanji tak share ora apa-apa karek goreng kuwi kok omonganmu kok nderekke Mas Da Akbar lho dalang muda bertalenta ya to derek nang ndi nang kono mbok derekne apa maksudnya melu pakelire Mas Akbar ngono lho Mas. Iya no. Dereke Mas Akbar kudu awake dhewe ketok performa sing apik. Betul. Aja ngisin-ngisini. Dalang muda dari Nganjuk. Di samping sebagai dalang beliaunya adalah seorang pendidik. Guru sampingane. Loh, wis bagus, ganteng, resik.
Ya toh, cerdas pinter. Oh, apa cukup mobil wis duwe. Ning sayange siji. Apa kuwi? Rung duwe pacar. Ayo kuwi. Wah, tuturane. Ngene ya Mas, aku ki kok ora duwe pacar ki mboten. Lah pripun? Ada pepatah mengatakan itu kejarlah karir dulu. Tanggoku ngejar karir nganti umur 24 rabi-rabi tak dari Mas. Nah, Ketuaan malah rapayu. Ngono lho Maksudnya Mas. fokus karo satu wanita itu malah rusak pikirane. Lho aja kaya ngono malah kuwi sing Nek fokus karo satu wanita engko malah buyar mergo ora sida nggoda karir. Wah, iki kliru Betul iki, pemikiran sampean. Nek satu dengan wanita berarti sampean setia. Ngono. Mongko woneng alam donya nyuwun sewu lho Mas. Dibagi utawa diciptakan itu berpasang-pasangan. Betul. Enek awan, Bengi. lho, enek Sumarno, enek Sumarni, Sumarni, enek Wanto, Wanti, enek Rempelo. enek Ati. Membleset aku. Bleset ya potong 500 ngono kok rewel. Mula awake dhewe ngeten iki kan napa to Mas? Nyambung silaturahmi nggih to. Jenengan saking Nganjuk. Saking Nganjuk. Kula saking Bojonegoro. Saking Bojonegoro. Dadalah kok panggih kali Piyai Mbambe. Mbambe. Lah niki kan ngraketke paseduluran. Seduluran. Wonten persatuan dan kesatuan. Mula sing rawuh nggih tiyang kathah bermacam-macam. Wonten Pak Lurah, Bapak Kepolisian, Bapak TNI, enek Pak Bayan. Sing tak senengi iki ning kene siji prangkate. Heeh. Mbak Meme. Sapa? Mbak Meme. Mbak Memeng apa, Mas? Cari no. Oh. Wis Meme. PNS ayu putih resik. Aku rabi to. kono masih rapi ya golek-golek wong to. Mbak anggap aku demit ora wong kuwi. Aja ngaku. Omonganmu. Lho ngene iki lho gak piye semanak kali Mbak Meme sing ndi? Mbak Meme cari wis terkenal ning kene wis jek single jek enom Ingkang pundi? pinter. Mbak Meme kok ora ngerti sampe ditimbali mriki kan ngerti sapa to sing nimbali mriki. Perangkat Pak Lurah ya ngerti, Bapak Mujiono nggih mboten. Pak Mujiono Pak nggih. Mujiono piyayene Ora ngerti kabeh to. saurunge aku rene iki wis tak surpai. Oh, ya cah nganggur. Tak nganggur kudulmu no. Sing Ya pundi paling ta? gak disurvei. Sing pundi Pak Lurah? Menika Pak Lurah mlujung dalu Bapak. Ngerti ora? Gak. Lho piye to kok? Lho ancen ora ngerti yo. Menika panjenengan ingkang ngagem kaca tes. Pak Lurah kang pundi ngaku, Pak? Lho kok ngaku iki omonganmu. Kowe iki dagelan apa begal? Pak Lurah kok mokon ngaku. Sing ora ngerti iki kowe takok sing apik nggih Mas nggih. Leres. Lah takok sing apik piye? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu, Pak. Ingkang Bapak Ingkang Lurah. Bapak Lurah. Ingkang pundi nggih? Ingkang pundi ayo. Lho. Ora sake ya ayo. Nyuwun sewu panjenengan ingkang pundi nggih? Menika mobilnya kula badhe petepam kali panjenengan. Kula tem mriki nggih nembe pindah mriki napa to Mbambe niki luar biasa. Pas sebutannya nggih luar biasa kali penduduk Jambi niki alhamdulillah. Napa menika kula sakit tapi Bojonegoro. Napa piye kaya sampe sering Marai wong cah goblok ya alon-alon. ora enak cah goblok kok ngaku iki piye. Ancen aku rada goblok ade. Maka menika Bapak Lurah. Kula sinten, Pak? Lho. Piye mau kata-katamu? Sinten piye to? Nyuwun sewu ingkang paring Bapak Lurah. Nyuwun sewu ingkang Bapak Lurah kang pundi, Pak? Pak Mujo. Oh, jenengan. Menika Pak Mujion. Ngapunten nggih, Pak nggih, radi randat. Ngapunten niki wau kula mampir. Mampir ning ndi lho? Engko tak WA. Ning ndi? Mampir ning ndi? Nggone wapi, Pak. Aku Wisata. gong roh, aku Gon wisata. aku roh gresik roh medane kaya ngopo. Engko tak WA. Enek tempat wisata. Ada. Apa Oh, tempat wisatane jenenge apa? Sama Lea. Oh, gerombolanmu kono tibake. Lho, lah kuwi kuwabe anggota. Apa jenenge, Mas? Sama Lea. Ki apa kuwi? Wisata Wisata religi, apa? apa wisata pariwisata? Pariwisata. religi, apa? Pokoke nang kono Pantai-pantai. pantai gundulmu. Gunung-gunung. Gunung enek. Hutan. Hutan enek. Jurang. Jurang kolo-kolo. Poso kolo-kolo ki wisata piye to, Mas? Halah engko tak WA. Wah piye to kon? Pemandangan alam. Halah yo gak penak karo Pak Lurah kowe. Kok iso nyapa lho kowe iso kowe ape piye? Apa piye yo ngene to? Lah wong kowe kok Lah kancane menghibur wong loro yo gantian to, Do. ngene lho Mas, kowe iki aja nglangkai sik. Awakmu sing ngejar niki sapa? Sampean. Yo paling gak disapa dulu sing nderekke sampean sing nimbali rene iki Pak Dalang, Mas Da, Akbar. Lah kok pengen nglangkai madhep rono, kowe pengen kualat kowe. Syukur kowe. Dadi jambu monto kowe. Ente. Minte kowe. Pak Godong mau wis salaman wis uluk salam karo aku. Heeh. Pente monto. Sapa? Lho,
Kok sapa piye? Jare kok nyopo? Dalang ki senajan nom ning kuwi dituwakne ning gone pakliran. Tuwek sampe. Iso dituwek-tuwekne ngono. Lah piye to, Dok? Bocah ki ora duwe adab unggah-ungguh tata trapsila to. Aku nuruti omonganmu. Ya paling gak ditakoki sing apik sing becik nganggo basa Jawa krama sing alus. Nyun sewu napa panjenenganipun dalang? Injis. Kek injis. Iki basa alus. Injis. Sing leres mboten injis. Lah napa? Injrit. Oh. Injit ki ora. Injit ki ngene lho. Wis injit. Kesehat ya Mas ya? Sehat no. Secara ekonomi sehat, secara fisik sehat. Penting. Alhamdulillah. Amin. Mas Dodo sehat? Alhamdulillah sehat, Mas. Yoko-yoko sehat sedaya nggih. Senajan to jujur mawon rati arang-arang to jope nggih. Kula malah blas. Len nembe niki. Lah wong padha-padha rajope kok Pancene teng daerah Bambi menika. Sik ndi. Bambi gundulmu. Dusun ndi ta ki? Menika dusun Bambi. Bambe, Mas. Bambi desa Bambi. Bambi. Piye? Bambi. Mbah, Wah, mbok idone kau. ora Mbah. Mbak, B. Bambi. Bambi. Mbah. Ha? B. Bi. Bambi. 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 Mas aku. Lambe ora tau di Cuaca rendeng jarang tanggapan diparing rezeki karo warga masyarakat. Bambi. Kula anu salam uluk salam dhisik. Injih, Ndonga apa? Nggih, matur sembah nuwun Mas Dah wedalipun. Ya lek kula nyuwun sewu ndonga-ndonga wau nggih sampun ndonga. Nggih. Paling gak aku ya beda ndongane. Dongane Mas Dodok piye, Mas? Tuku sate ning kutha Kediri. Cakep. Iki lho sing penyakit ya siji iki lho. Lah napa to Mas kok penyakit, Mas? Wong jenenge sak grup iki nggih kompak jenengan pon pas cakep. Lah iki kok bisu ora omongi jane piye to, Mas? Padahal klambi padha, Klambi padha, padha. jarik padha. Aku sing ora padha wae merasa senasib serumpun sepenanggungan kok. Iki jenenge Seto, aku kok manggon kliru Lah kowe mau apa ngajak aku to? lho, jenenge grup pasangan orang ngajak kowe kudu langsung nyaut. Oh. Dadi enek sepele ngono lho, Mas Mas. Dodok ngomong sauten. Ngono, dadi ben enek kolaborasi. Kolaborasi. Oke. Paham. Ngono no. Tuku sate. Sik to. Piye to pecah iki? Bisa ngomong terus Mas. Tuku sate. Awake tak grup. lapuk lho mengko. Grup mboten kula tabuhani Kok iso, piyambak. Mbok? Lah nggo tangane nyapa? Lah niki nek ngomong terus disaut terus e. Maksude ora ngono disaut ki disaut nganggo cangkem. Oh. Cangkem. Cangkem utawa lambe. Kowe iki kok angel Kok malah mencerna ngene? kata-kata iku lho. Lah kula Iki mboten anu pengaruh wengenane, Mas. Iso. Mendem kecubung. Krasane saiki. Kok malah disaut tangan nek Mas Dodok omong Dah. sauten nganggo lambe. Lambe. Dadi ben enek chemistry-ne lho. Chemistry. Padu awake dhewe. Gitu Mas ki. Terus. Matur nuwun lho Mas. Jis terus. Kok jas-jis janji. Saya tak injis. Tuku sate ning kutha Kediri. Sik to Mas, tenang ki krasana tenan. Brengose landhep kaya grendo. Tapi aku nyaut kene apa piye? Kowe ingin tukel Pak Polisi kowe apa ngambung sinden kowe? Gas dah. Wis semayan Semayan piye? Samleya. Kuwi ngono gak oleh, Mas. Gak oleh. Siji ya siji ora salian-liyane. Iya, iya. Jalanlah yang lurus, jangan sampai menggak-menggok belak-belok. Itu enggak baik. Ngene lho, Ingat ngene. janji sucimu pada waktu dulu sama istrimu. Aku ra janji kok dipaksa marang tuwa. Aku cah los kok. Lah kowe ra dirabi bojomu lho, kowe iki merongos rene sing gelem. Ya tak dol murah. Kerupuke botol murah. Sing disaut tangan, sing disaut cangkem. Ora nggo maksud iki Mas Dodok omong Nggih. bengok. Oh. Lah ngoten lho Mas. Nyuwara bengok. Nggih kula niki nek mboten jelas. Mboten. Rasa ngambung nek. Brengos kaya silet, Kok iso malah di getene. sedot iki lho. Lah nggih, dene landak kok piye kok entek. Kaya enak. Ya nyatane ngantek berdarah. Dadi nek Mas Dodok ngomong Suarane ditokne bengok. Oh. Jadi enek kompake lho, Mas. Kompak. Gak kompak blas. Chemistry. Tuku sate. Wah. Tuku sate. Oh. Tuku sate. Oh. Tuku sate. Apa? Orang tau dicipok banci kowe. Kowe bareng mangan LPG kowe.
Kok mangan yo sego kok LPG piye to Mas iki omongan aku tak kok kene. Kowe karek ngomong cakep apa susah to Mas? Oh lah yo cakep. Iya. Oh sing ngenteni aku sik lagi kowe. Bar kowe to. Terus kowe. Tuku sate ning Kutha Kediri. Cakep. Irama to Mas. Irama. Mas ora kono. Ngono. Lho. Enek nadane. Nada. Iya ya, cakep ngono ta. Ya. Sing penak. Ya. Nyun sewu lho Mas. Monggo Mas. Ayo kadung apal ya. Tuku sate ning Kutha Kediri. Cakep. Mugi warga Mbambe tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Ngono Mas. Mantap. Mata to? Yes. Ngono. Iso apa ora ngono? Ana pare dijangan semur. Cakep. Mugi-mugi warga Mbambe tansah panjang umur. Amin. Ngono lho Mas. Ning sawah nandur pari. Apa kuwi? Cakep. Mugi Pak Lurah tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Enek isine nang ngeten iki. Ngene iki dagelan bukan hanya lucu tapi membawa visi dan misi. Betul Mas. Ngono kok. Enek cakep. Alah kok enek cakep piye to kowe iki? Sing cakep iki ben wong-wong ae. Heeh. Ubur-ubur ikan lele. Apa kuwi? Muga-muga barokah. Hei. Kowe iki ra nyambung iki Mas. Saiki Nyambung a i u e o ne iki lho. Aksara ning nguri ku lho vokale iki sing pas. koyo nang TikTok lho, Do. TikTok lah yo piye? Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Mugi-mugi barokah. Ya, Bra. Lah ene betul ene Oh, di. santai to. Wong perkara le kaya barokah le. Tak susulno. Iki dagelan apa maling kok Susulno. gregetne wong modelmu Sing kaya penting kan ngene. ana lele. Oso omonganmu. Nyuwun sewu ibu-ibu teng mriku tasih semangat nggih, Bu. Pokoke ning kene iki punjere wong wedok. Kok ngono Mas? Nggih, ora nek wong wedok, ora ngarah dadi kaya ngene. Soalnya yang mendukung dari belakang semuanya itu adalah seorang wanita, Mas. Wanita itu penting, faktor utama. Betul sekali. Berarti dengan kata lain bapak-bapak gak penting. Tuh. Kok iso gak penting Nah, ya, tadi Mas? yang sampean bilang pokoknya wanita itu penting. Ya penting soalnya pagelar iki sing ngurusi sapa nek gak akeh wong wedok sing masak apa-apa ki wong wedok. Kuwi lak masak. Lah terus? Lah panitiane ya mesti bapak-bapak, tetap butuh bapak-bapak, namanya saja kepala rumah tangga. Ngono lho, Do. kepala rumah tangga tapi nyuwun sewu nek ning dalam rumah tangga sing diutamakan adalah seorang wanita. Betul, aku nek iki setuju. Kok iso ya? Lho, iya to, Mas. Wong lanang karek apa to, Mas? Tangi turu sapa sing gawe kopi nek gak wong wedok? Betul. Nggih mboten, Bu. Wong lanang tau gawe kopi dhewe. Lah, lho gawe kopi ya. Iso kowe? Lah aku ya iso to gawe kopi dhewe. Piye? Arek nyedekno kompor kayak pasir kayak Pasir iku gawe beton eser to piye? gula pasir, Gula pasir. budek iki. Lah kowe pasir tok gulane ra ono. Anjen gulane pelan aku. Wis Gula- sampe dhewe. Ya iso to. Dadi kopine. Ya aja jagane ibu-ibu. Ora jagane wong wedok. Iya no. Apa ngremeh wong wedok kowe? Bapak-bapak tetep bantu, Pak. Ora iso tetep ibu-ibu sing utama. Bapak-bapak. Lah nek wetengmu luwe sing gawe no mangan sapa nek gak wong wedok? Ora tahu. Lah kowe manganmu apa? Lho, aku pesen kok. Pesen lewat apa? Lewat pengiriman panganan teko dhewe. Jenenge apa? Order wi. Eh, Heh? Delivery order. Sele. Piye? Sele meneh order. Sing panganan pesen teko dhewe ngono. delivery order. Lah niku lho, Iku kok. Apa? order. Kapalmu kuwi tok kok. Lah jarene nunggu wong wedok. Wis apik dhewe iki. Ya apik kok iki. Tak elingno iki. Apa? Wong wedok ki abote wong lho, Mas. Abote Ning alam wong. donya sing paling abot wong wedok. Alah lah sing kuru-kuru ya enteng to, Do. Maksudnya ora ngono. Sing kene ayu-ayu lho, Do. Iya. Yang karo tuwek-tuwek. Eh. Ngecek. Ngecek. Enggak, dapat aku suara nyuwaring Mas Komer. Aku mlengak lah kok. Lah kok metik Apa dematik? tanpa gigi. Ngremehke. Ancen sepo ya ngono Tapi kuwi. ora apa-apa, gapiak-gapiak Bambi. Ya iya to kok so. Mulane wong lho niki lho, wong wedok piyayi wedok-wedok niki luar biasa. Luar biasane piye? Lho, Kok arane abot piye? Lho, rabot piye to, Mas? Ya to. Kowe iki nang omah nyuwun sewu lho, Mas. Nang omah misale duwe anak cilik duwe bayi. Kuwi sing gendong sapa nek gak sing alus sing wong wedok. Cup-cup ya le, cup-cup ya ngger, cup-cup anakku. Lah nek wong lanang kon gendong bayi. Hanting kowe. Abot wong wedok. Lah kuwi wong ra mampu, nek wong mampu kaya aku ya beda. Kowe piye? Bedane piye? Ya aku nek sing ngomong dhewe tak bayarin. Apa jenenge? Lho, baby ngepet. Eh.
Sing teko pesugihan baby ngepet iki piye to iki? Baby sister. Lah iya. Kuwi Wis pol kuwi. fol. Lah saiki abote wong wedok lho Mas, hamil lho Mas. Lho, Hamil 9 bulan 10 hari. lah kok ora ora ngerti. iso penak. Wong wedok isone hamil. Kuwi totohane nyawa. Totohane Hamil nyawa. ki totohane nyawa. Totone nyawa. Iso ngono kuwi nek gak mergo aku sing setor material gak ngene iso. Bapak-bapak lebih berjasa. Mosok ngene-ngene moro-moro dadi dewi. Gak mungkin to. Tapi sing rasane lara. Lara nglairno ki par toh nyawa. Carane no. Carane piye? Titip. Kok iso titip piye to? Lho saiki ngono kok. Yu aku meteng titip ya. Lambemu lele. Tapi sing dipentingno tetep wong wedok. Wong Mas. wedok. Tak omongi ya Mas. Apa? Nyuwun sewu Mas, kula jelasne. Nggih kados pundi? Sampeyan saiki manggon ning ndi Mas? Tak takoni Mas. Lho matane. Matane dhewe. Wong panggunge lho. Dagel pisan kok mata-matane kancane iku. Wong karo nang panggung kok takon. Panggung ki nempel ning apa? Nempel lemah. Lemah sing gedhi sing dienggo wong sak. Donya. Donya kuwi jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok. Ora nek sing jenenge Pakmi. Bumi lebih utama digunakan orang se-Indonesia, sedunia. Syukur. Rungono kowe cedhot. Betul. Beraninya main kroyokan ya? Lah kowe nek wani maju. Maju wae. Aku wani mbek kowe. Ya, Gak mungkin. lah nyapa dek gak mungkin. Aku cilik ya. Sini tapi kan urip. Ya dengil-dengil. Bumi ki wong Bumi, wedok, wong menggambarkan wedok. wanita. Bumi gede ya ta? Ya gede menggambarkan seorang wanita, berat pekerjaannya. Jerone nek apa nih? Enek sumber minyak bumi. Carane njupuk. Dibur, Mas. Sing duwe bur. Wong lanang. Monggo ibu-ibu nggak badhe ngebur piyambak? Apa duwe bur? Tapi iso ngebur wong itu. Ora iso, sing ngebur ya aku. Aku tak omongi. Omonganmu Lah kowe ngeyel wae, lanang wedok harus bekerja sama. Nah, itu yang terpenting nggih Mas. Nah, Nggih. ngono lho. Agar apa? Agar tercipta kerukunan. Betul. Wedok wis enek tugase dhewe, wong lanang enek tugase dhewe. Betul. Aja sangkel saling iri. Nek iri ora nganah rukun iso pecah. Kados dalu menika Mas, kados ngete ngumpul ki napa tujuane ben ngraketke paseduluran iso rukun. Betul. Mugi-mugi warga mriki tansah rukun selame-lame Allahumma. Amin. Tepuk tangan Bu untuk warga desa Bambe. Bambi. Luar biasa. Ingkang teng mriki sehat sedaya nggih. Pun ngantuk dereng. Dites Mas kekompakane. Kowe kok iso cengengesan aku takok ngene iki lho padha nyepele aku. Ya kowe nyepele sing nyepele awakmu. Lah nyapa? Wis karuan nonton wayang tak kowe. Sehat ya semuanya ya. Lah nek ora sehat apa ning kene? Ya meni omah. Oh lara. Maksude wong Jawa ki gapyak semanak, Mas. Lho kegapyaken kuwi. Sik kowe mangan lanang to? Apa? Rene, wedok urusanku. Nyapa ki? Tetep nek masalah kompak-kompakan dalu ki kompak wong wedok, Mas. Kok saged Kula buktekne. buktekno Mas Dodok? Nyuwun sewu Bu nggih nyuwun suwantene panjenengan, mangke lek kula hin jenengan jawab iho ngoten nggih. Sing kompak sing banter, ben sing bela lanang iki ben iso putus asa terus Pesen ibu-ibu. tes nggih Mas. Nggih. Nyuwun sewu ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Hei. Kurang kompak, kurang keras Bu. Yang kompak sekali lagi. Hei. Hei hei hei. Hei. I love you. Mwah. Kompak Mas. Kompak wong wedok ki utama. Kalau bapak-bapak pengen dipacul cengelmu wae ndang. Lho, lah kok enek sing nggo greji mesin. Lho. Kowe hati-hati lho karo ngomong dipedhot gulumu lho kowe. Nonton wayang apa demo to kowe? Monggo graji mesin. Jajal tesen tes komet. Nah, nanti tes. Bapak-bapak, ibu-ibu meneng lho. Wayah bapak. Ora ngurusi wong wedok kowe. Lah, kae lho. Wong wedok Iki ibu wis urusanku. Iso kira urusono. Lah nyapa nek mbok seneni? Lagi waktu kok nek kono. Coba Lah ibu semuanya. guyu kok. Ora aja. Ora aja Kono aja oleh. Bapak-bapak. Iya cah kok ora nek popo. Bapak-bapak jangan mau kalah dengan Ya. kekompakan ibu-ibu. Wis to. Nanti kalau saya he jenengan hu. Kita coba he. Iya toh? Telu. Telune cilik-cilik. Gue sisnya gede dhewe to. Beda nek ibu-ibu ora cilik, ora gede, ora sepuh, ora nom kompak. Coba ibu-ibu, hei. Wes, hop. Pak Lurah. Ngapunten Pak nggih. Komandone jenengan. Mungkin nak jenengan hu mesti bapak-bapak derek. Ngapunten nggih Pak nggih.
Mboten Monggo Pak, anu jenengan nyepeng boto ngono Pak. Nggih. Nggih napa? Nggo ngantem kue to. Atos. Atos. Pak Lurah kok mbok atosne iki piye to? Hei. Piye ora nek sing nyauri? Perasaanmu piye? Lho, perasaanku yo bahagia tetep ibu-ibu sing apik. Sekali lagi Pak Dodo. Ibu-ibu hei. Langsung lempar pas. Bapak. Hei. Perasaanmu piye? Ora enek no kok. Lah iya aku isin. Oh, alah lele. Wong ki mbok yo Aku nyilih wekmu to. ya jajalan. Ibu-ibu. Hei. Padha nanti wong-wong. Lah kowe iki jeneng padha nanti wong jek samene mbane kowe iki jenenge kualat. Lah mang ruang. Kowe nyepele wong wedok akhirnya kowe ora dijawab to. Syukur. Coba minta tolong. Ini sudah selesai ya. Jadi dijawab. Iya Mara. Iya Ra. Ya to piye ora nek sing nyauri. Ya Mas ya ora nek sing nyauri ya Mas. Gak enak. Lah ya kok iso ya? Lah gak iso piye to? Suaramu lu digedhekno nek sapa ngerti gelem. Oh. Hei. Wah. Bu Siti tapi enek tin mari. tin sapa kok tantin kowe. Mosok sampeyan kerene jenenge tin. Tapi sing muni apa jenenge tin? Tin sare ya. Sare iki Mbak Memek. Lali ya. Ngono lho. Iya. Paling gak awake dhewe. Kowe iki nyapo kok kintil wae. Iya to. Lah wong cilik ya. Lah nek gedhe, Nek gede dolan dhewe. sik to. Omonganmu kok ora penak. Aku nggak ngomong piye? Kowe iki nyapo kok ngetutna aku kok kintil wae. Lah iya kindil wong isih cilik. Lah Nek gedhe. Nek gede dolan dhewe. Ngono wis dhewe wis Kowe gede. kok ora kena pro kantine kok jane Nggih. apa kok iso. Jajal awakmu ndongone apa? Mas Dodo wis donga, ayo ganti saiki Mas komen donga apa monggo. Oh niki ndongakno anake bujat kabeh Pak. Lah Apa iya iya. to? Lho nggih. Sampeyan ngerti anake sing nomor 2 ngono. Napa? Karepe dilatih kaya cah gaul, Pak. Sing nomor 2 kan jek kelas 1 SD. JSD. Cah lanang. Cah lanang. Tapi omongane kendel, Pak. Contohnya piye, Pak? Karepe dilatih basa gaul Jakarta. Indonesia. Indonesia, Pak. Ayah pulang anjir. Anak iki kok kaya ngono iki. Ayah pulang anjir. Lah kowe wingi gak ngerti storine Piye? bayi nggih story. Storine piye anakmu? Nyuting di video to. Pas udah. Hutan rimis-rimis. Eh. Ini anjir mau pulang ini malah hujannya datang makbres ngono. Yopo ya aku. Jakarta Mabres. Iki ngelatih anak sing ra bener ya kowe. Ini beledeknya juga kadang beleder nih. Padahal jarak rumah Alah tinggal saknil. Itu anakku. ya dilatih nek iso wong Jawa ya krama sing. Bismillahirrahmanirrahim. Dongan sing apik. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki salam lho ampun cengengesan lho. Nggih, dijawab saling mendoakan. Iki piye to Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Iku anggotamu lho. Ora perkara anggotaku, kowe sing sontoloyo. Piye to? Kata-katamu kuwi mbulet ora bener. Makane ajarane Pak Yai iki dirungokne ben apa? Kowe iki anggere dulang ngaji turu wae kowe iki. Lah iki mukadimah. Mukadimah kuwi keliru nek Keliru. kata-katane nyuwun sewu Mas kula benerke nggih. Nggih, sampeyan Sing bener bener. ngene lho Mas. Asul Asolat. isik to tak warai kowe aja melu-melu sik. Asola ikomet sik to kowe meneng jangan umi-umi aku terganggu tahu. Umi-umi tok terganggu. Karena udah ganggu penglihatan aku. Kata mamaku nggak boleh diganggu umi-umi. Sini aku culek sini. Umi-umi kok ganggu. Awang jenenge wong ngono kok latah ya enek. Poso. Diwarai Pak Dodo. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Tim. Piye? Kok adem tok iki piye to kowe? Astagfirullahaladzim. Nah, berarti ngelengi. Ngono. Terusno. Ama batu. Alah ki apa lho kowe Langsung kok bar lho. mbok barne gurine tok. Para bapak-bapak, Sambutan kados Pak Lurah wau gimana? Betul, heeh. ibu-ibu,
Kula teng mriki, jenengan teng mriku. Lho. Dalu punika enten napa? Lho, kowe ki ape piye ta, Mas? Menengok. Enten wayang. Sing ngarani tahlilan ya sapa? Jelas wayang sampeyan Kowe Mbak. menengok ta? Kiri sambutan. Enten wayang dalang akbar saking Juk. Nganjuk. Lah kula saking pundi? Lho. Sama Lia. Lho, grupmu ning kono. Aku nang kono 2 wulan ra kerasan. Lho nyapa malah kono penak lho. Ah, guys. Lah nyapa kok gak kerasan? Gak doyan mangan. Dalu punika ndedonga mugi-mugi masyarakat Swadaya Masyarakat. Lah nggih keseluruhan masyarakat Ya. sedaya Mbambi Ya. mugi-mugi pinaringan kesehatan. Amin. Ingkang merdamel napa mawon mugi-mugi barokah rezeki lancar. Amin. Pesan saya satu, Apa itu? jangan pernah bilang tidak bisa dan tidak mungkin. Tapi lebih baik bilang bisa karena itu adalah sebuah apa kae Kowe ki ape sing jelas sing apik lho. Bilang bisa. Karena dengan kata tidak mungkin kita Optimis. tidak akan pernah mau belajar. Optimis. Matur nuwun napa ingkang saged kula aturaken boleh wonten kirang langgungipun Sini lho opo? Boten enten. Opo cah ki? Kowe ki lho. Bisa tidak mungkin ngono tok. Lah iya. merdeka. Lho ini acara apa sedekah bumi kok masa kaya kemerdekaan to piye kok iso? Bebas to. Bebas piye kok iso? Wong kowe ora ndongakne padha ae. Dagelan kok ndongakne. Dagelan ning kene menghibur. Ya. Oh ngono. Ya menghibur paling gak nyanyi, ya Mas. Nyanyi. Ah, ngono. Iso apa ora nyanyi iki? Iso ora Ora kok nyanyi urusanku. Tak siano. Siap. Disiapne Mas. Kon dia oh. Kowe kon dhuwur kono langit-langit terus nyeblok. Kuncine apa Pak Dodok kuncine? C no. Biasane C kok. Aku saiki ngalih A minor to. A minor wis hafal. A minor. Oh, Sapira ta A minor? Jreng teng. Kecocokan sik. Oke, sik. Tak siano Mas kok. Aku iki tukang tamban bal. Tambal ban. Tamban bal. Tambal ban. Tamban bal. Kowe iki jenenge katane mbok wale. Tambal ban ora tamban bal. Tamban bal. Ah, Oh iya ya. lah iya. Aku iki Sido tak siarno apa ora? gak. Kan ya wis nang kono ae nganti esuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Inna lillahi wa inna Bintang tamu innalillahi. ya ampun. Kok kira jenazah. Aku nyuwun sewu Mas. Nggih. Eling nyaron desuk. Nggih. Tengene masjid kula enten napa sing kapundhut. Heeh. Mbah Kabit meninggal. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wis sawi. Yo, Nah, hadirin supaya berbahagia. Supaya Mbambe malam hari ini benar-benar bergoyang. Benar-benar berdendang. Siluman ketonggeng. Bintang tamu yuk. Kayaknya apa ngenang-ngenang kaya cah epilepsi? Loh, ini mengumpulkan massa. Masa apa? Nek urung tak celuk cak komet, kowe aja obah. Oh. Meneng begegek cep. Ku tarik patung. Ora, yo karo klip-klip. Yo, supaya Mbambe malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, cowok. Binatang. Bintang tamu yang satu ini, artis yang bekirot ini, cowok. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Welek namanya kowe. Iya. Artis yang sangat terkenal di mana-mana. Artis yang sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Oh, tak godhok kok kowe kok. Telo ya, godok. Akhiratnya ra usah medhit Yang gantane. sudah terkenal di dunia akhirat gak usah. Nah, dalah. Mari kita kasih lemparan batako. Remuk. Anu siapno lho sepote lho. Yo, siap sepotnya Mas. apa Mas? Mari kita sambut, ada siapa lagi kalau bukan yo. Siapa le? Wakidi. Komet masa lali. Cak, Komodo. Komodo melet-melet we. Cak, komet. Jangan tepuk tangan. Ya bene to, Dah. Gak usah Bu, gak usah. Kok tangan sak ithik mosok ora oleh, Dah. Satu kali aja Bu. Tepuk tangan, satu. Prup. Terima kasih. Kok enek tepuk tangan. Ngirit men.
Pembatas. Yo. Yo ning di kowe iki bintang tamune kok yo. Lah aku rati spotting. Cak komat yo. Iki bintang tamu pemaling to. Oke. Bersama wayang minimalis. Minimalis kaya pager. Sepote kaya bocah edan. Lah njalukmu piye? Dung. Spot itu adalah menyemangati, menggugah kondisi dan juga lho. Awake dhewe iki Karepmu piye? Karepmu sing piye? Pokoke mesti sing rame. Rame ya? Nggih. Kabeh ki nurut dalange. Kowe nek gak pesen dalang ora ngarah muni ya. Karepmu sing piye? Rame, Pak. Wabeh dituwabuh. Nggih ta. Kompak ngoten lho. Wabeh. Yo. Omek wabeh gamelan wayang tua musik tuwabuh bareng ngono ya. Nggih. Rame. Ya to. Cak komat yo. Wah, apik ya. Wah, apik. Jos Mas. Wah, kompak rame. Luar Rame. biasa. Rame to? Gendenge kompak. Kok iso gendenge kompak piye to, Mas? Irama. Lah jere njaluk rame. Maksudnya ki ya urut ora terus bareng. Oh, urut. Nggih no, urut kok kene ngono. Berarti ora gedambiangan tapi urut. Urut supaya rapi. Betul. Dadi nadane iso pas. Yo. Ya. Ini dia, Cak Komat. Go. Wah, kayak orang hantu ya. Iya, Pak. Iki ning BBL apik, Pak. Masa iki kayak dadi antune, Pak? Tolong, ada anak kuntil. Kuntil anak. Anak kuntil anak kok anak kuntil. Piye kok turutane wangel meneh piye to? Nuruti kowe kok wangel to, Men? Iya. Wis, rasane kok kene. Oh. Kanggo kowe dhewe. Nganggo cangkeme. Oh, siara dhewe ya. Wis ndang siara. Oke, sampean karo Mas Akbar. Wis tak lungguh kene karo Mas Akbar aku. Aku dhewe. Ya siarno dhewe ya bintang tamune nyanyi-nyanyi dhewe, gameli dhewe. Gamli dhewe. Ngono. Ya, Angel kok ladenanmu. Kok ora mangkel kasar. ladenane iki. Yo, kita sambut ada siapa dia? Ada Cak Komat. Waduh, ngerangkep. Dung tak dung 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 tang dung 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 tang dung tang dung tang dung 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 na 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 dung tang dung dung tang dung dung tang dung dung tang dung Golek dagelan ngono ku lho didelok anake kok yo gak isin. Ya gak isin. Padahal live streaming lho, Pak. Ya live streaming. Bojone anake yo ndelok. Kudune pirang. Ya isin to jane iki. Ya lagi iki anek wong ra disin ya. Lah iki. iya. Nyanyi dhewe kok disiaro dhewe ya, Pak. Ya ngono kok ya payu tekan ndi ya. Lah iya, aku dhewe gumun. Kuwi diritirane mbok ning ndi? Balora Anak ngono isin to jane ning omah. Yo isin to anake ngate molet-molet ngilang pirang kok. Gelem ngakoni kuwi bapak ora? Ora diakoni. Pake teko wedi. Aku anak kedua, anak kedua, anak kedua. betul apa yang disampaikan. Loh. Anakku nanya aku Om, lho kok om to ayah no? lu ke konsol laknat. Sida, hijau. Oke. Tenanan ya. Nyanyiin lagunya apa, Mas? Ada aku no. Waduh, karyamu. Nganggo musik apa gamelan? Musik. Oke, kuncine apa? G. Tuh, ciri A minor, Bang. Kok malah G? Aku seneng aku bingung lah dene. G, G. Baik, saya akan menyanyikan. Oke, kita coba spesial untuk masyarakat Babe tentunya. Spesial untuk bapak-bapak dan ibu-ibu nomor 3 lah. Nomor 3 sopo? Sama nomor 3. Balonku ada 5. Satu bilah. Rupa-rupa warnanya. Iki paut iso lho. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Allahu Akbar. Ini versi apa? Ini versi apa? Roma Irama. Roma Irama, balonku ada 5. Nah, jadi anak-anak kena, bapak-bapak ibu-ibu juga kena. Wah. Seneng Lagu anak-anak dikemas dengan Roma Irama. Paling isone yo Roma Irama tok paling. Liyane Roma apa ya iso? Pop iso. Oh. Imo kan dangdut. Tapi suaramu mirip Roma tenan lho. Iya. Pop ya kudu mirip pop lho, Mas. Insyaallah. Bisa. Insyaallah.
Pop kok cek Roma to? Kok si Roma itu? Lah kan sih omong. Oh iya. Cah pop urung teko. Pop. Oke, pop. Jal, pop. Kuncinya apa, Mas? D. Pop D. Popcorn jagung, Mbok. Pop. Sabar Mas Jo nesu kowe. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Ya benar. Hijau, kuning, Tepuk tangan Bapak Ibu. muda dan biru. Asik. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini Meletusnya balon lho. kadung semangat. Meletusmu pop kok cuwepet to, Mas? Pop epi tenan cepet. Piye to? Baleni. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Mas, Aku pengen pindah job. Cepet-cepetan. sing enak yo kene trok pindah job ning ndi? Lho. Ning ndi? Kira kowe tak cah sepi. Kowe apa rame? Lah ora nek son muni menggok ngene. Kowe jenenge wong ra duwe isin. Itu namanya menghibur dengan seni kaya ngono. Ya apik-apik. Iya, Liyane iya. pop, liyane Liyane pop. Roma Irama, liyane pop. Anu, gamelan. Oh. Apa yo kena wong balonku Kenging. mlebu gamelan lho. Kenging. Masa? Kenging dados langgam. Piye kuwi nek balonku dadi langgam piye? Piye? Contone piye? Saiki yo multi talengkek. Ah, Apa kok goro mbetek ngek? balonku ada 5 wong ayu. Ya ampun yo penak iki cah. Rupa-rupa warnanya. Ih, gemes aku. Hijau, kuning, kelabu, nimas, merah muda dan biru. Ya enak lho, Met. Meletus balon hijau dor. Enak ya, Man? Aku meletus aku no. Sapa? Kan langgame meletus ya halus. Meletus sih sifatnya meletus sih cepet dor. Lah niku nak balon umum niki balon langgam. Balon langgam piye, Mang? Meletus balon hijau dor. Dadi sing krungu ya ngene. Kaget. Upama. Ora. Kowe iki balon nek dirungono cah cilik-cilik bingung, Mas. Tadi- Anak kecil bingung ngrungono balon dilanggamno. Lah bingung cah cilik wis ket biyen kok. Kayaknya apa kok kayak biyen? Lah lagu cah cilik iki pancen bingung no. Kok iso bingungno? Lah kowe ini pada hari Minggu nyanyi Ndra. Pada hari Hari Minggu Minggu ku turut ayah ke kota. Terus, nah. naik delman istimewa ku duduk di muka. Nah, kira-kira sopan pra? Ayo pikiran. Ku duduk di muka. Lho, iki rai. Dudui. Oh iya, Duduk ora tempat sopan duduk. Mas we. Ora sopan ya. Ora sopan. Bingungi. Sik maksudnya ora raine diduduki ora. Lah wiri lho nyanyi no. Naik delman Istimewa ku ku duduk di muka. Masa nek duduk di bokong kene ta. Muka nang rai diduduki. Gak oleh niku itu. Ngono lho. Iya bingungi ya. Aku ngurusi bojoku gak bingung ngurusi kowe kok malah ngeluh aku. Lah aku mbok rabi. Wedan. Tak golekne gandengan ya. Iya lho. Gandengan. Nah, Mbak Denko jeneng Mbak Denko. oh Mbak. Mbak susu. Kok iso Mbak susu piye to kowe iki? Denku. Motor to sing gayeng to, yuk. Hoi. Lagune enak ya. Enak. Motorku tak starter, tak ampiri. Tajak ayu muter. Ora kuwi. Tapi Disapa Pak Dedek. selamat malam, Mbak. Selamat malam. Waduh lanang katae.
Iki apane tragedi 2 kali. Ning Kediri yo nemok banci aku. Ora iki wedokan. Oh, beda asli. Mohon maaf namanya aslinya siapa? Deni Denko Cantika. Oh, nggih. Nyuwun sewu. Pidalem saking pundi, Mbak? Saking Guyangan. Oh, Guyangan. Ya tau rono. Wero, biyangan iki dulure emang lho. Sama Lea. Salume ngono. Sama Lea, Aja mong kuwi ae tak. Anu Mbak Denko anu ya, mohon maaf ya. Aku kok malah minder dhewe to, Pak iki. Ganti kata-kata. Rumah wis, nama wis. Hobi. Hobinya nyuwun sewu napa nggih, Mbak? Hobiku mau tahu. Iya. Apa itu? Mau tahu aja apa mau tahu banget? Mau tahu aja dulu. Mau tahu aja dulu. Hobiku mateni wong. Wis anu to, pun kathah kurbane sing dipateni. Nggih lumayan. Pun telas pinten jenengan? Enten 30-an. Matur siko nek. Utang 31. Rencana 31 kowe iki. Sinden apa pembunuh? Ora apa-apa kok. Ora, wis Ora piye ora balik. kowe nek ra balik kok bojomu tak urusane. Mboten masalah Mas, ngoten niku mboten masalah. Ora Mboten masalah. Ora apa-apa. Wong kula bojo entek 5 kok. Syukur wae. Entek 5. Entek 5. Sing to ki wong wedok kok alap-alap jane. Mboten niki jenengan godhog napa goreng garing ngoten. Sing to ki kaya jajane godhog goreng. Entek 5. Mbok kok iso piye diurusi Ayo tenan. gede Pak Komet sing nyapa, Pak Komet sing nyapa. Ah, kowe Masuk nyapa. wis, heeh. Selamat malam Mbak Dienko. Nggih. Menghibur masyarakat Bambi. Monggo badhe ngatur nggih. Nggih. Sing diaturno ki apa kok ngatur Nggih. ki? Jenengan sehat nggih? Nggih. Oh. Dalamnya putih, Pak? Nggih. Ya. Sampun madang? Nggih. Oh. Dugi mriki jam pinten? Dugi mriki jam pinten, Mbak? Nggih. Oh, iki Mbak nggih. Mosok to? Isane nggih tok. Nyuwun sewu Mbak Denko. Nggih, Wau dalam. pas jenengan dugi mriki Jawa mboten? Jawa dhuwur sekolah. Terus tapi kan jenengan mboten kudanan teng jero Wah, kudanan kula klomoh. Mosok? Klomoh. Pripun? Klomoh. Wah, bape mah. Rampun tepang kalih Pak Lurah to. Nggih. Pak Lurah Kang Putih? Nggih. Bucare takon. Bucare mpun ngertos. Nggih. Ingkang Putih bucare? Nggih. Pak Kasun. Sesuk nggih dhewe. Kowe iki aja emosi. Ora emosi, Iki wis arepe memasuki bulan puasa. Ah, Kudu sabar. Nggih ta Pak Denko nggih? Nggih. Lah, kudu sabar. inna wa masobirin. Suapane poso? Loh, Tanggal 1. tanggal 1 mula sadurunge memasuki bulan puasa tidak ada salahnya jika kita simulasi puasa. Lah, ngono Simulasi. simulasi lho. Poso ki enek poso simulasi puasa. enek buka, enek sahur. Simulasi puasa. Iki ya wayangan ya tontonan ning mendidik. Lah aku mulai kelas TK wis poso. Poso piye? Nek lali piye le? Wah, kudu nganggo simulasi latihan. Oh, nek gak enek latihane cah cilik-cilik apa iso? Kudu diwaris ning tontonan ngene ki yo iso didik, Mas. Salat subuh. Salat subuh. Subuh, poso, ora mangan, ora ngombe, ora ngrasani. Mboten ngrasani. Terus nunggu karo tadarus, bar Nggih. kono magriban buka. Buka. Dilanjut salat tarawih, tadarus meneh. Tadarus. Jam 3 Mas Komet, Mas Dodok, Mbak Denko tok tak Iya. tok tok tak tok. Sahur, sahur, sahur. Sahur ya. Ya, ayo dimaem sih. Oh, sahur, sahur. Sik. Wah, rasa uri. Sik, sitok-sitok mangan iki. Lho. Ya, Pak ya. Sahur, sahur. Sahur. Anu. Bang. Wis sahur ora? Sahur. Nah, sahurnya wis. Lah, ngeten nih. Masuk ke Imsak. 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 Posone ya Mas ya. Gak mangan, gak ngombe. Poso subuhan. Subuhan poso. Heeh. Poso nunggu buka. Nunggu buka, tadarusan. Tadarusan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Buka
buka terus karepeh buka urung tak tuwapuk terus ngenteni jam 3 ngenteni tok sahur apa kan jam 3 kaya roti enak Pak aku melendi sahur Imsak. pasane ya Mas Basa meneh. pasane nak imsak nahan hawa nafsu tidak boleh makan tidak boleh minum itulah puasa Semagudin ada Partisari. Ramadhani salah ya papamu ke Ramadhani so terus buka jam 6 Allah Akbar buka terus jam 3 tok tak tok sahur sahur lho wis pamas brong kowe ampun wis ya imsak batal kowe posomu batal kowe batal pasane. aku mokel rong dino aku ora poso imsak dosa lho Pak imsak kamu poso rukun Islam lho weh iya engko tak jeli sesuk imsak wong edan dosa kok kadung enak lho enek ulo sari ulo tali piye kok Naga sari naga gedhi iki ya wis masa aku sing mulase kalae potong nganggo simulasi wis wis parek Mas Akbar. Wis parek. aku tau nggo bahan ngene iki entek gedang 2 lirang mulih murus aku ya iki enek permintaan tak pocone ya iki saka Aja tukaran to. lah nek wong ngombe di suntek kok mendhuwur ya Mbak menuduh kamu ora menuduh lah tanganmu kok gawe apa mangan ngene lah nyapa kok nyenggol ngene lah kok nyenggol aku ngombe jarak imsak wah wis bar imsak niki saking Pak kok Pak Amsterdam Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam Belanda 2 tahun saya request bajing loncat menika ingkang nembang nyuwun Mbak Denko sing bekson nggih menika Mbak Okva dagelanipun lungguh oke lungguh Pak Dodok mergo taat nglakoni poso sing ora poso ngadeg di strap gosok we Iya, sing ora poso sapa ki mau? Aturane Akbar iki dalang kok kowe jangkar Mas Akbar lho kok lagi entekno karo sari cita ngadeg wong ngono sing roti bal meneng Mbak Okva sepatane Cak yuk ora poso yuk ya pati Selamat malam Mbak Okva. Ya, Ya, selamat malam Mas Akbar. Nggih. Minangkani pamundhutipun saking Pak Oka Wibowo nggih. Nggih, siap. Mbak Ova nggih. Nggih, pripun? Jenengan tumbas kirik teng pundi? Kok tumbas kirik lah? Lah niki kok nderek kirike niki. Penyapo kok mrono. Kowe aja lungguh lho, batal posomu meng. Nek karo aku kaya kembar ya Mas ya, Mas Dedek. Kayak kembar ya? Nggih, kembar. Kembar ya. Lahir riyen sareng jenengan dipancal nika mulane irunge rada blek. Nemen-men. Lah Ojo ngono, Cak. Aku biyen nomku ya ayu gede dhuwur ngene iki. Lah kok saged ngeten? Mengkeret. Ya, Ya bajing loncat coba kaya ngapa Cak? Maka
Yuk, bajing loncat bersama Mbak Dinko, ingkang beksa Mbak Lutfa. Yuk, tatos.
jos. Iya, sama-sama. Barpa. Boleh apa sih ya? Mbak Dipanggil. Nggih pripun? Niki nyuwun Walah rusak lo gerake keri jarike mari polahe kaya ngono lho. Paduh ben demek kok iso. Nah nih tak benak nih. Niki nyuwun sewu Mas Akbar. Kados pundi? Izin sampean iki kudu tak sampeno sampean tenan. Nggih. Mas Komet kek wau ke ngisor macak kalih kula pun rasan-rasan. Kados pundi? Pun ngrasani kalau sinden kalau mowening dhewe. Ketok wayu. Mulane aku sebagai kanca kudu sadar diri to Mas. Oh iya. Saniki kula dadoske pisan. Oh ngaten nggih. Wes ngene Mbak. Sapa mau? Mbak Okfa. Okfa. Nggih. Iki sampean dadi film India, sampean dadi serokan. Sarukan, Mas. Sarukan. Ya. Sekrop sarukan. Lah iki pasanganmu. Dadi ben awakmu iso dekat terus. Iya. Ku kanca kan kurang piye to? Iya. Sampean dadi pasangan sarukan sapa Mbak Wi? Sawarini. Anu Preti Sinta. Preti Sinta. Nyanyi India, maca India. Anten gombal lelelan, Pak. Anu sing apik to. Nah, nggih. Kita pikir ingat ora apa? Ora apa-apa, lha iki lap sikil biasa deh. Ampun enten Pak niki. Sampun nggih. Sampean dadi sarukan kudu maca India. Kanggone dhewe. Nah, oh ya. Drama India. India no. Nah. Iso ya. Wah. Kayak Raja Salman. Sik to, iki sarukan apa ape umroh? Ditalen iket lah. Alah ganteng enak cinta ginteng nak cinta Gantengnya danding terus Gantengnya Sebentar, mata saya tak peliaknya. mata kok tak pliyeknya ya. Terus. Ibarat iki pasanganmu. Iya. Wis sarukan iki Preti. Matur nuwun to. Oke. Aku dadi bapake sing wedok. Oke, ben awakmu iso dekat. Oke, nyanyi sik. Ngomong India terus nyanyi sing wedok melayu alon-alon kaya di film. Slow motion. Sarukan. Oh tak kira sahur ngono. Aku mati. Oh pagak kuwi ya. Sahure wis rampung kok cek geget Ratap, sahur. ratap. Mbak Preti Sinta juga jawab nanti ya. Ya, oke. Oke, yuk ngomong. Iki nyanyi polotu. Aku nyanyi piye? Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah Kok kaya cacat ini. cacat dudul mono. Cacat. Aku elek ndan golek sing normal. Mlakune ngene. Slow motion. Slow motion. Slow motion ya sing apik ngono kok terus. Ra tau Ya ndelok. ben opo kok. Ra tau ndelok TV. Wangel totonane komet iki wangel. Angel iki. Engko bener dhewe. Rindunya. Lho ya ra. Diku, Mbak Preti. Ngene rong dina tak warai ndekno omahku nginep dadi engko mlaku lak iso slow motion. Iki mau kan nginep nggonmu. Dadi piye? Dadi cangkem to, Tuh. Pengen pekor, Mbak. Ya. India ki aja ngono. Lah terus gimana? Makanya contoh to, wedok. Contohnya. Wedok. Rindunya hatiku. Lah ngono lho, kayak ngono kuwi penting. Wih, aku membayangno wis ganti-ganti kayak. Esek. Dek. Ya, Dek, aja lali ya. Siap? Siap. Ya. 1 2 3 action. Rindunya hatiku padamu kasih. Waduh kecer sitok. Apa sing kecer? Wah, kok gak tak kei we. Tak pangan omah. Kowe kaya nemu buah. Jane apa lho? Pola kok dilok ngono. Ayo, sing mesra, Mbak, sing mesra. Kok kok mesra. Ya senembang Jawa. Apa ya kuwe? Wong ayu. Lah kuwi iso ngono kok. Contoh. Aku lagu kuwi lali. Omonganmu ki tak anu nyatano ning kene lho. Kowe ning jero wis ngomong kalau Aku nak lagu ngono iki lali, nak lagu sing anyar-anyar ya eling kabeh. Upamane apa? Contohnya apa? Mbak Ova saged, Mas Komet saged. Upama kuwi lho. Aku ra Ya, anyar, wedi dosa. Asik baru ini.
bendina ngalani ronde bocah Kok iso? kamu yo kae upama wong upama ya oh iya nek upama ora apa-apa lah iya aja kenyataan contohnya piye ta sing mesra kemau Wong ayu kuwi kuncine apa dah C Macem. Wong ayu slira piye Pak lali aku Pak tresnamu kinar tresnamu kinar yo tombo wah nggih Bu nggih banter Bu cok karo guyu kok wah piye wong ayu tae guyu kakak ora hei siluman gonggo wah suneo apa ini beta Ya. wong ayu tresnamu kinarya tembok susatro Walah. ning paten Terus apa sao? kuwi tembak apa bumbung ya piye kowe anu acting dadekno lagu sisa ngono sing anu lintang asmara Mas Oke, berarti iki. wis to kowe lip sync oke Oh, lip sync aja. satu lagu sayang kita duet bersama yuk Iya sayangku. bintang wah jere mong karo aku yo ngono iki sing bener endi to lah mbah saiki sampean harus gak ya nak bar anu imsak kowe Oh, bawa balik imsak ae. manggepi jajanan lho Lintang asmara ya. nggih ditetes Ya, Pak dadekke ya kalau Mas Dadak arep. ya dados Coba kayak apa yuk? antara parasi monte lek manis sing ati sampeyanku bisa aduweni marang sang yang sulasri Terima kasih Mbak Terima kasih, Fani, Mbak. Nggih. Yo Mbak Sinta, Mbak Enggar, Mbak Beatrice. Nggih. Menang yuk, sepot itu. Ya. Yuk untuk terakhir ya. Maka. Nyuwun sewu Mas Akbar Nggih. wau nggih wonten pesenan Kados pundi? saking buke wau ngersake selendang biru selendang sutra kuning apa selendang Oh biru nggih. Mengke dipapanaken sing Nggih. gara-gara sing biar nggih jagate niki wonten pamundutan malih. oh nggih Lagu yang lagi trending. napa Pak Tambal ban. wah nggih to ya to senengan Mas Heru jumeneng Mas Heru. Nah, gitu. Jadi iki penari latare tiga ini. Gak apa? atas niku wonten lah niku Anu Pak Komet kalau Pak Dodok Dalam. anu, tim kreatif nae sing telu ki digawani apa? anu sing oh ngoten Mungkin no apa ki wong telu bertiga ki digawani apa? Nggih, nggih. Dianggap radio yo Iya. dianggap radionya sing bernuansa klasik Ayo klasik no. ah ayo Mas Tris Iya nek jane tikar ki. ya iki lho gelaran ngeten lah jenengan gelaran nggih jenengan sing nyanyi ta gelaran ani beto niku niki anu lah sing niki
Jangan derek kula teng pundi ngoten. Lah enggak ro gak gocek iki. Lah iki gocelan apa penake? Gocelan Carikan tim kreatif. Heeh. Kula gocelan apa? Headset. Ya, sepilik ya aku. Riku Indra. Oke, spesial warga Mbambe. Jaketnya dikembangkan jaketnya, Ayo. geraknya. Pak Komet, Pak Dedem mungkin bisa dipandu. Dah, goreng arek joget kawak. Berarti manut samane Mas Dodo. Ayo. Aduh, ayo, coba ya, tambal ban Mas Res, yuk, coba, ayo ngapa? Isin jane. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ono bang pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Bareng-bareng semuanya. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dar. Pecah maneh. Tambal ban. Isu rezekine tambah lumpuh. Owe, Tambah lumpuh. Tambah lumpuh. Tambah lumpuh. Tambah lumpuh. oh ya deh. Ayo, sing ora goyang bayar 50 ya. Asa berapa? Bareng-bareng Mak jedor, mak jedor, mak jedor. ono ben pecah. Nih, Wah iki mesti rezeki teko.